Ngaturaken salam tentrem rahayu kagem para sedherek sedaya pinanggih wonten ing dinten Setu 9 Mei 2026. Mugi dinten menika kita sedaya sami pinanggih kelayan berkahipun Gusti. Berkah kegiatan kasarasan tuwin kawilujengan Gusti paringaken ing dinten menika. Lan sumangga sesarengan kita sowan marek wonten ing ngarsanipun Gusti kanthi bekta manah kepaing raos syukur lan bingah. Satu manah ingkang sestu ngorong nyawiji kelayan Gusti. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus sarta panunggalanipun Sang Roh Suci wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Sesarengan kita mirengaken kidung pasamuan Jawi 926 nalika ngambah margi kang sepi. Nalika ngambah margi kang sepi, kires uas menangku sampuni warga uang Gusti mungkin sangat tapi tanpa piyambak datang ketuki Gusti mugi nganti mereka semua idai sesami wa mulia kenasmani Gusti. Nalika ngambah margi kang sepi, kires uas manakula sampuni warga kula Gusti mugi tansah ngamping-ngampingi tanpa piyambak datang ketuki Gusti mugi nganti mereka semua idai sesami wa mulia kenasmani Gusti. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti pamaosing kitab suci wekdal menika Injil saking Injil Yohanes 18 ayat 17 dumugi 19. Kowe padha
tak tinggali tentrem rahayu. Tentrem rahayuku tak wenehake marang kowe. Lan apa kang tak wenehake iku ora kaya pawewe jagat marang kowe. Atimu aja melang-melang lan aja kiris. Kowe wus padha krungu yen aku wus kandha marang kowe. Aku lunga nanging bakal nekani kowe maneh. Menawa kowe tresna marang aku, kowe mesti padha bungah dene aku lunga menyang ngarsane Sang Rama. Sebab Sang Rama iku ngluwihi aku. Lan saiki uga kowe padha dak tuturi sadurunge bab iku kelakon, supaya sak mangsa kelakon kowe padha pracaya. Rahayu kula lan panjenengan ingkang mirengaken sabda Gusti lan saged ngestakaken. Amin. Jejer pamdaring sabda dalem menika, atimu aja melang-melang lan aja padha wedi. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, wonten cariyos ing pundi wontenipun setunggal kerajaan ingkang rajanipun paring wewara damel satunggaling tetandingan ingkang kangge nggambaraken kawontenan ingkang ayem tentrem. Ingkang tumut yang tiga ingkang dados juru gambar lan tetiganipun sampun ngerampungaken. Juru gambar kapisan nggambaraken satunggaling telaga ingkang toyanipun resik, isinipun ulam kathah, lan ing tengahipun telaga menika wonten prau kelayan tukang pancing ulam ingkang mancing sambi nglaras kepenak lan kados raosipun seneng pikantuk ulam kathah. Juru gambar menika matur dhateng raja, bilih menika ingkang dipun wastani tentrem rahayu. Juru gambar kaping kalih nggambar satunggaling redi ageng ingkang werninipun ijem. Kathah sabin-sabin ingkang sae lan subur. Wonten srengenge ingkang nyunar sinambi mesem. Ugi wonten wit ingkang ageng ing pundi wonten tiang kalih saweg ngidum ing ngandhapipun wit ageng menika sambi gojek. Juru gambar menika matur dhateng raja, bilih menika ingkang dipun wastani tentrem rahayu. Juru gambar ketiga nggambar satunggaling segara wiyar ingkang werninipun cemeng karana wonten ombak ageng lan tengahipun wonten angin lesus. Langitipun peteng dala wonten petir ing pundi-pundi. Ugi wonten gambar ingkang nedahaken satunggaling watu karang ingkang katerjang ombak ageng. Ing watu karang menika wonten bolongan lan lebetipun wonten setunggaling manuk emprit ingkang ngoceh. Juru gambar menika matur dhateng raja, sinaosa wonten prahara ananging wonten raos bunga ing lebetipun prahara. Menika ingkang dipun wastani tentrem rahayu. Raja sak sampunipun mirsani sedaya lajeng mutusaken pilih gambar ingkang ketiga menika ingkang estu saged nggambaraken kawontenan ingkang tentrem rahayu. Ayem tentrem sanes kawontenan ingkang sawi kepenak lan sae-sae kemawon. Nanging kawontenan ingkang gegirisi tuwin kebak ing prahara ing riku wonten raos bunga lan syukur. Cariyos menika mratelaken bilih kadang ing kawontenan sisa sedhe lan priatos sok kathah ing antawis kita ingkang boten saged ngraosaken bingah lan syukur. Manah kita sami ngresah margi ajrih lan melang-melang karana kawontenan ingkang boten nyekecakaken. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, Gusti Yesus ngendika bilih tentrem rahayu ingkang Gusti paringaken nglangkungi sedaya perkawis dalah sedaya ingkang jagat menika paringaken. Tentrem rahayunipun jagat winates lan sawetara. Dene tentrem rahayu saking Gusti asipat roh tuwin ingkang ilahi ingkang langgeng. Kenging menapa mengatakan,
Awit tunungipun tentrem rahayu menika saking pakaranipun Sang Roh Suci ingkang adalem wonten ing gesangipun tiyang pitados. Tentrem rahayu sanes saking kawontenan ing pundi wontenipun materi ingkang sae lan ngepenakaken. Boten margi kawontenan ingkang sae-sae kemawon. Boten wonten masalah, boten wonten sesakit, boten. Nanging tentrem rahayu menika pakaranipun Sang Roh Suci. Roh Suci ingkang akarya kangge mitulungi tiyang pitados ngadepi sawernining prahara lan panandang. Satemah gesangipun boten gampil ajrih lan melang-melang. Nanging tetep tangguh lan tanggon. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, pramila sampun ngantos kita tiyang pitados ngupadosi tentrem rahayu ing sakjawining Gusti. Awit sakjawining Gusti sedaya amung sakedhap netra lan namung badhe damel tuna ing tembainipun. Sinaosa gesang sisa lan kawontenan sakiwa tengen wontenipun ribut lan ribet. Sampun ngantos kita kecalan tentrem rahayu. Gusti Yesus sampun ngendika, atimu aja melang-melang lan aja padha wedi. Tansah ndedonga ingkang temenan supados kita pinaringan tentrem rahayu. Satemah kita gesang ing dinten menika tansah wonten raos bunga tuwin raos syukur. Amin. Sesarengan kita munjukaken pandonga ing ngarsanipun Gusti. Duh Gusti Allah ingkang dados beteng saha karosan kawula. Ing telenging batos kawula saestu wontenipun pamuji syukur tuwin kidung panggunggung dumateng Paduka. Awit sakadaing berkah ingkang sampun kawula tampeni menika sedaya sanes saking pambudaya kawula utawi kasagedan kawula. Sedaya namung saking sih Paduka ingkang ageng wonten ing gesang kawula. Mugi dinten ingkang endah lan kepaing berkah menika kawula saged ngestakaken dawuh Paduka. Gesang tansah cumadang dhateng sih kaulasan saha kamiran Paduka kanthi mekaten tentrem rahayu tansah wonten ing gesang kawula. Datan wonten raos ajrih lan melang-melang kimalih. Duh Gusti para kadang patunggilan saha sedherek ingkang nandhang sisa paringono kegiatan ingkang lara nemen, paringono saras lan pulih. Kanthi mekaten sedaya samya saged mentas lan manggihaken berkah injih menika tentrem rahayu. Sawetahipun ingkang dados kabutahan gesang kawula tuwin kabutahaning brayat kawula, anak putu kawula. Sedaya amung kawula pitayakaken dumateng panguwas asta Paduka. Paduka ingkang kuwaos, ingkang kepareng paring panjurung dhateng sedaya menapa ingkang dados sambat tuwin panyunan kawula sedaya. Dosa-dosa kawula saestu kawula ageni, tuwin kawula getuni nyuwun Gusti apunten. Wonten ing asma Paduka Dalem Gusti kawula Yesus Kristus kawula sampun ndedonga. Amin. Sugeng ayo jejiban ing dinten menika.